bareng golek ulama ngaji oleh ngilmu paham dinggo nambani atine terus sabar dan iki iya to ora sabar piye wong pahit jarene diombe niku jamu niku pahit bawa jul hajati utawi wajahe butuh ilaihi maring asabru iku anal marido setune wong loro iku inama ya tulu ayang pestine suwe apa marudu lorone marit litana wulihi krono olehin jukuk al marit maing bareng yadur rukang larati apa mahu ing marit wong loro ki asli ini gak marit-marit ki pekarannya apa tuh sing dilarang lho tetep dimplok wae pekarannya ini lho jadi sabar sabar orang ngemplok barang sing gak oleh ini lho pekarannya ini lho wong loro suwe gak mari niku asline ngono. Ora sabar ngempet. Dipengin mangan ngene ngoten. Alah sate kok putih. Sate lah sesuk sate. Niku lho perkarane. Asline ngoten nggih gelis lho. Wong loro niku ditambakno dening dokter niku asline ngoten nggih gelis. Ngoten nggih. Alah gagas niku. Nek wong kena diabetes niku ana ki apa diabetes iya jenenge apa diabetes ngaten iki lek kleru nek muni niku gak lek mangan apa jenenge gula apa neh ngono ya nek bar mangan gak lek turu ngoten nggih ndak susah kesalahan dia, alah gagas. Ngono lah, iya lah mulane suwe. Terus akhirnya jadi ini anjing muni. Orang eneng loro diabetes sing gak suwe orang eneng ya kok eneng ya sak jane ya gelis. Orang eneng wong saiki sabar ngempet wilo masalah iku. Nggih, wae nama ya maya dulu, wae nama ya tanawalu ayo pestine. Merkole jukuk maksud iki dari kain mengko sapa mari dari kain mengko ngono ma napa niku saket wolu saket songo ilma ligos latihi krono ana kalane krono laline marit an madur dadi saking kemlaratane ma wa imma li sidati golabati syahwati lan ana kalane krono bangete ngelindi sahwate mari ojo mangan es ojo ngombe es nek ngombe malah sing anget-anget umpama ngoten nggih alah ya sak tek kok butuh susu ya ngoten niku nomor 1 pancen pekarane dhewe gak ro wajar nek gak ro niku kudune dingertekno nomor 2 pekarane ya ro tapi ya memang alah sakte era popo ora belah ngene saking pengene nek gone apa niku wau es nek ngombe niku malah kudu konsen sing anget-anget gak iso falau nek loro apa malah niku darah tinggi gak leh mangani wa kedus ngoten gini kok iki niku gak tunggale apa ngoten iki masak sak niku ne niku nggih ngoten niku falahu mongko iku tetep kedue marit sababani utawi sebab loro utawa falahu mongko iku tetep kedue tul suwene loro iki mung sababani utawi sebab loro fama mongko utawi barang ya karena kang nutur sapa ing sunu ing mah wa ya mah iku ilajul ghaflati nak tambane lali utawa ora roh. Maksudnya keteranganku sing kek meng sing kanggo sing lali. Lali tegese ora roh nek kuwi ngono pantangane. Apa mana saiki anu ya? Kuwi angger-angger dokter niku ana sing muni napa? Wes tok ora cara, endah wis penting tambah. Yo ya ben salah tompo pisan. Wih kanggo ngegetno sing wong tek tarak apa-apa sing ra incer ditaraki bareng ngene iki malah kurang napa? Kurang gizi, kurang ana begitu. Sajane ya tetep kok ditarak aja mangan iki aja iki jelas tetep.
cuma kadang ya dokter niku ngenteni enten roh pasien niku apa-apa ra wani mangan ya tambah salah to. Lendok iki sakjane kur kanggo balane apa to iki? Nek duit satu pindang bereng niku balane apa? Nek duit satu to nang dina apa? Kok angger penyakit? Angger kena penyakit mah mangan pindang lah iya lah oh, pindang itu kanggo nyemangat nawang mangan kaya jangan gurih orang yang pindangnya ya kok anggir lho orang gue ini cetak apa kok iso anggir lho kok mau mangan ndok mau mangan pindang lah gue kebutuhan nih anu nih tubuh lah gue lah balanya ngono gue payat kok mau kok ije apa apa ila disahwati tambane syahwat wa tariqu ila jiha utawi dalane nambani syahwat iku kota karena hu teman-teman wis mutur sapa ingsun hu ing tariq fi kitab riyadhatin nafsi ing dalem kitab kang nerangaken riyadhoe nafsu namun jus telu gek narekae wis diterangno wong kuwi nek banget pengin nak nggone barang sing mestine ora oleh mbok pangan niku carane wis tak terangno lan jus telu bab riyadho carane piye sate-sate ngaten nggih carane sate-sate ora langsung pleng ngaten nggih carane medhot rokok bare ngoten niku sate-sate ngaten sate-sate sedina sak cepet ngene kawitane ya sedina setengah cepet terus ingine malih niku karek seprapat cepet aja ngaten aja langsung pleng ngaten aja sate-sate wa hasiluhu utawi kesimpulane mazakarnahu iku anal marido setuhune wong loro iku idhas tadat tetkalane banget apa doro watuhu pingine marit lima kulin maring barang kang lima kulin maring panganan mudirin kang bahayani fatori puhu mengko utawi dalane marit iku ayas tas iro ing yento kroso sopo marit alima dororihi ing gedene kemlaratane makul sumaya ribu mongko nuli nilang sopo marit zalika ing mengkono-mengkono makul an ainihi sangking meripate marit falayah duruhu mongko ora nekani sopo marit hu ing makul sumaya tasala mongko nuli ngarem-ngarem sopo marit anhu sangking makul bima kelawan barang ya krubu kang marek-mareki apa ma minhu sanging makul fi suratihi ing dalem rupane makul. Jadi uang niku nek kadung candu nak nggone barang kuwi terus kita niki kena loro gak oleh mangan barang kuwi niku carane niku ya dipahami dhisik dipahami, diyakini nek iki bahayane gedhe nang gone tubuh. Dengaten. Wis paham terus terus napa? Terus disingkrehno, aja kekno ngarepen wae, ngoten lho. Aja kekno ngarepen wae barang kuwi, singkrehno. Terus awak niki diarep-arep, dijoli nganggo panganan sing meh kaya kuwi, ngoten lho. Dijoli nganggo panganan sing meh kaya kuwi, tapi ora patek kaya kuwi ngerti. Wala yak surulan ora akeh apa dororuhu kemlaratane ma summa yas biru mongko nuli sabar sapa marit dikuatil khaufi kelawan kekuatan rupa wedi alal alami ing atase lara aladiyana lu kang mergoleh sapa marit hu ing alam fitar kihi ing dalem tinggal ing mak tinggal ing makul gitu wau fala buddha mongko ora kena ora ala kulli halin ing atase sekabehane keadaan apa mimiro roti sobri saking napa paite sabar
Fakal dalika mengkoyor koyor mengkono mengkono. Marit yu aliju nambani sapa wong asyahwat ing syahwat fil maasi ing dalem maksiat. Kasabi kaya bocah enom napa niku sababi napa sabab napa sab. Kasabi kaya bocah enom masalah umpamane ida wala tetet kalane nglindih hu ing sab apa asyahwat syahwat fasara mongko dadi sapa sab iku layak diru ora kuwasa sapa sab ala khifdi ainihi ing atase ngreksa pripate sa wala khifdi kalbihi lan ora kuat ngreksa atine sa au khifdi jawarihi utawa ngreksa nggautane sa bisai ing dalem lumaku waro asahwatihi ana mburine sahwate sa fayam bagi mengko sayuk jo opo ayas tasira ing yen to krasa sapa sabdoro jambihi ing kemelaratane dosane sab ayas tak progen bari kelawan yen to ditimiti sapa sab al mukhawifati ing barang kang nggih teng mriku tenggen kula niki al makhluqati la Allah sawab al mukhawifati ing perkara-perkara kang medeni alati jaat kang tumeka apa mukhawifat fihi ing dalem apa niki wau doror ning kitabillahi taala saking kitabe Allah taala wa sunnati rasulih lan hadise utusane Allah ngoten niku. Jadi pertama kita niki nggih maca ayat-ayate Allah, hadis-hadis